Hup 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 hup. Gedung. Kidul, kidul. Iya, orang tahu liwat oleh. Iya. Tapi kudu oleh menetungane iki. Kudu sapi iki kudu. Ini kini kan lunyi meden iki meden iki. Kacuan. Ya ora kaduan. Grimpet kaduan. Mepet. Ini lho. Ndekem mereka nih sapi nih. Sampai nak kang ini gampang kono. Apa nih? Sapi nih. Gampang putih. Truk medune. Kita kaleng gerak. Medune pun lek buat iso. Alhamdulillah. Boten. Oh, tengkuru pojak. Tak sambung. Arep kok inep niki nih Lemin. Sampai inep niki. Kan nek wong lek kan engko angkah mambu wong. Nek kono kiwa banget kok. Pengen wong. Teko esuk eneng Senggene rasa ngalangan. Kan kacang boten ngatur. Apa? Boten. Anu bisa di segala sesuatu. Pak jingan lho. Kita Pak jingan iso. buka mbok ae. Ngambune seger mangsa. Sing goreng brambang akeh kok. Goreng brambang. Timbang mulai. Nggih. Imam ora ning omah. Goreng masuk. Paling mangke masuk. Mau untuk kurban sedulur ya. Sapi ini nggih kurban. Gitu dong. Patok kuwi. Kok bingung gerak. Sapi elek ya kok pas Ning palangan. Hadiah. ya. Dikem. Kirimnya Ning kono ae kowe. Kan ada ning kono. panggul. Jelas sapi. Olah ya stanjaan. Atau nanti kan ada kutu. Kutu. Hubungi Mbah Mun ndak sapi. Lah. Kenapa? Kok rene? Rene kok tangi jegekan jembul kok. Rene le. Ya tak.
Kerasa ya. Kerasa lo cah kayak mana nangis. Lune kan habis keramas lho. Besok elok nih. Dadungan di Pak. Dadung. Ora kok dadung. Dan ibu seneng iki digawani sak dadung. Tapi dia nyepaki jadung oke. Enten. Lah nggih didos sak dadunge nggih Engko Pak. tukone jendik-jendik ngono kan ora Penglarisane ora di dadung lek. Lha nggih. Paling penglarisane buat ngeten dadung lek ya lek bagelane ki dicu. Di patok itu kan cilik. ora ruso dikeluh. Rasa patokmu iki. Ora maksudnya ora tak go pikir ora tak ruso sapi kira dikeluh. Cek ruso wedhus. Iya, lho ngoten niku. Iya, irunge kan loro ning rime ning irung. Iya, Pak Sidani. Iya, diliwat nih. Heeh, keluh. Rime ning irungku gitu aja. Rime kan ning irung ning keluh. Dadung niku. Saya cara rusane cek ruso gabak. Iya. Lah ati keluh gilane, heeh. Lah ati keluh kambil kuat kagol. Tunen transaksi nih. Diangkat sing langsung Keju jian. Dobang to Pak Pur. Kok ngendian Siki Pajri. pajringan. Randu. Atas bulim. Iya, pokok. Nah, cedek SD. Ngandong, kira kono ngandong senuli. Mengagelek bedane tek. Iki anu bagule. Maka mari bagul. Keju kringking. Keju. Kutuk jatah ya. Saman pados golek nggon sing puthuk mawon, Mas. Rodok muthuk, heeh. Engko jangkae nggih jangkae ra jrur, jangkae ra dur. Saman rodok mundur titik. Hop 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 hop. Coba Yasin. Dadung. niku bukan men, kok masih pas. Kidul, kidul. Kapan. Hei, berapa yuk. Hei. Ya, urung tahu liwat to, Lek.
Ora tau metu to, Pak. Nggih. Sampai geblek fotonya, Pak. Tapi kutuk lho men hitungane kuwi. Kutuk sapi iki kutuk. Ya ning kene kan lunyu meden iki mang medun kene. Apa nih? Ambil kayak Kaduan. Pas kono darat Jawa pak yang kambil kae. Kurang kuku ojo-ojo. Ngene, patok loro. Lah iya sih yang kambil kalau darat Jawa yang kambil. Ya ora kaduan. Ngrimpet kaduan. Eh. Mepet. Patok sing tak kono tak kene. Ora tau